Wah, biasanya ono kolam kayak ra ana wong mancing wae po ya. Iki kayak wonge suwung e wae. Kayak mancingnya colongi kabeh apa ya. Mancing ae. Wah, yo iki. Kolam aja. Tapi hah? Jangan ketele iki cah-cah. Terus ini mancing wae saiki. Ning ra ana wonge colongi wae mancing. Iki maning lele kakek gitu. Mancing bae. Posisi sampe tak jak mancing ra gelem e nang ndi wong iki Mas. Cewek iki. Nah, mancing dhewe lah. Oleh akeh pas dhewe. Apa-apa. Wah, hawane panas. Mancing ra entuk-entuk wis jan. Cewek urip ngene iki wae ya, jan. Lah Saris nanti yo. Goleki. Biasane goleki aku kae. Nanti yo. Baik sih lur. Wah, ngombai dhewe. Kaya ora duwe bojo. Bojo ra duwe ngene iki, mbah dhewe. Aku ra mundur dek saka atimu. Apa sing nyanyi? Wah, umbah-umbah wae tak telatengi. Apa meneh nek arep ngentokke kowe, ya tak niati. Wah, jan gabut iki. Umbah-umbah kaya pemeng. Si Jamet Wawan ning ndi ya? Biasane sok mancing ning kolame wong nyolong-nyolong. Nyolong lelene tanggane. Ketoke si Jamet Aris iki. Nyanyi kakean sambat ae. Wong kok kaya ora ndek semangat urip wae to wong e. Oh aku lho mancing wae tok tak mau ya tak dari senajan wae to ya. Kosong iki ora sambat wae. Wah, sepirang jam dhewe iki mancing. Wah. Iwak wae ora gelem mangan umpanku. Apa meneh dekne sing ora gelem nampa kaya cintaku. Wah. Jan pahit urip. Wah, bae masih kesuwen iki aku. Nang ngene iki aku males. Ibaratnya kaya aku seneng deneng nek ora tau digagas. Isi Jamet. Wah. Lah kan pite Jamet kan kakak. Tip biasane nyolong iwak kae. Wah, lah iki tenan iki. Wah, lah kae wong mancing ning kono kae. Parani kowe lah. Jan kowe ngilang tapi sotak sawang nanging ning ati tansah kelingan. Wah, mancing wae sapa kowe? Oh, iwakmu lah elamet ora ento-ento, Des. Mancing. Mangkel aku ae nek ora gabut to kowe. Lah yo iki gabut nek ngopo? Wis ngene nek gabut iki. Ganti acara. Ganti acara apa? Mundur layangan kowe. Wih. Biasanya sih anu ngono iki untuk loro jam dolanane ngono kae. Lah iki gek angine gede yo ayo. Totok lah. Yo, ayo tak yo. Wis mangkel mancing mang wis. Iya. Wae barat mantan sing wis ora kanggo. Lah ngopo? Buang. Iya. Yo. Yo, no, Dok. Oh, yo. Kali. Tung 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 tung. Tung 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 tung. Ya, kita lek. Layangan. Tung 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 tung. Tung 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 tung. Ayo. Lah ngopo pite mbok celki? Lah kepiye meneh lah wong iki wis ora iso dikendhalake kok. Barat kaya dene ora iso kendhalake tak tulke.